Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh enjing para rawuh ingkang kinurmatan, puji syukur tansah kita aturaken dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit ing dinten punika kita saged bebarengan nglestarekake budaya Jawa kanthi nggunakake upacara adat pitonan. Minang wujud rasa syukur dhumateng Gusti awet bayi sampun nggih umur 7 dinten kanthi slamet. Para rawuh ingkang kinurmatan, saderengipun upacara kita wiwit kula badhe aturaken seprodik babagan tata cara utawi titi laksana upacara pitonan punika. Upacara punika diwiwiti maca donga bebarengan minang salambang rasa syukur lan panyuwun pengayoman dibajure bayi dikusap nganggo kembang taman lambang kesucian lan restanan ing sawite tradisi rambut bayi dicukur minangka pralambar resik lan wiwitan anyar. Pampuni punika tumpengan lan sesaji dipunsaraken minangka tandha syukur dhumateng Gusti lan panyuwun berkah. Sawise punika sesaji dipundhung dhumateng para rawuh minang berkat pralambang rasa bebarengan lan guyub rukun. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi ati lumampahipun upacara adat pitonan punika kita sedaya tansah eling lan waspada muri-uri kebudayaan Jawa sing piwulan luhur babagan rasa syukur gotong royong lan pangajen dhumateng urip. Mugi bayi ingkang dipitoni tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan migunani tumrap bangsa lan agama. Mekaten atur kula minangka pranatacara bilih wonten kirang lan luput kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.